tanganku sama ku, bukan menentukan. Astagfirullahaladzim. Ngopo mas? Bata. Kau mau? Ono pengunjung. Oh, ngopo? Parkir. Ra gelem bayar mau? Oh, terus? Cuk bare bayar 2000. Kan kini tarif 5000 toh kenapa? Oh. Malah kayak duit 2000 jual ke? Oh. Sombong menengah. Oh, ya wis. Sudah wong gedek. Sabar. Kayak aku ngerti kayak memang. Balungane wong sugih kaya iki. Kancamu kemuakine ora karuan. Kenal ora. Sombong ora karuan mangan. Ora kaya wong tuane, ora kaya bapakne. Sombong ora karuan, Mas. Ya sing sabar ya, Mas ya. Sing sabar. Pancen wong iki werna-werna, Mas. Wis ya, Mas ya, sing sabar ya, Mas. Teki, Mas. Ombe lalayum kambleng. Ah, iya, Wanci. Tadi cekel tali nih. Ayo. Cap. Di do lu. Bisa. Lagi. Gampang ora ono tantangane. Ah, terus tantangan opo berpati itu tipe opo lu lho. Oh. Itu piye opo? Kuih, gue kuih. Ketemu. Ah, tutupi. Mata ini tutupi. Oh. Ya, Rek. Oh. Ya. Oh. Aku usah lagi. Ya, jadi ini. Nah, up. Nah, itu ngomong dulu ya. Ya. Si, ro, lu. Eh, saya ini genderan. Yuk, piye, sapa sih? Pinjol, karo porno, pingsut. Pingsut. Sing menang main dhisik. Oke. Ya wis yo. Wah. Wah. Nah. Keri gak tuh, weh. Yo. Yo. Wis lakon iki seri ya. Langsung tutupi. Ha iya lho. Oke. Oh, ana tantangane ra tutupi. Ayo, jal iso ora? Mas Teddy tapi iso. Mas Teddy iki apa-apa iso kok. Wis rapet no, rapet iso. Nah. Sik, sik, sik. Iki piro? Itu. Ayo bener. Ah, wes. Siap. Di ro lu. Wah, pintar. Ah, ape. Terus, pincah we pon. Satu set kuat we. Wah. Wah, pintar. Sek izin, yo. Yo, nah ya. Yo, wes ya. Siap. Nila. Pucuke ndi ya? Waduh. Karo pucuke ket mopo. Ngawur. Lah lagi. Ngopo, Mas? Kae mau tukang apa tukang pati? Siapa? Ah, ya. Bukan. Aku ketemu lagi mulai syuting. Ayo pingsuk kok. Nyekeli gigi. Prabowo. Eh, orang. Nyekeli gigi aku.